Berarti jasamu palsu no, Mbak? Palsu piye to, Kang? Kuwi asli. Iya, Mbak, asli jasa. Lah nek kene lho, fotone lanang ganteng. Asline kono. Apa kuwi? Wah, anu nak. Lah, kayak zaman bonteng tuh, kayak. Kang, arep nyandi wae. Walah, kowe to, Mat. Kimangi rencanaku arep golek kerjaan. Golek penggawean. Sik to, Kang. Lah jeke awakmu kan wis dadi mantri to. Heeh. Lah ngono kok sik dadak bingung golek penggawean iki lho. Lah terus duit penting apa? Beh, Mat. Saiki lho, pasienku sepi. Lah mosok to, Kang? Domong yo. Lah biasanya pasienmu piro to, Kang? Kok sik sambat sepi? Oh, lek dhisik, Mat. Aja takok masalah pasienku. Seminggu iki lho iso tembus 1.200 ndas. Das. Lah ndas sapi pun ndas wedhus. Bah, Mat. Kowe kuwi lho yane panggah pekok itu. Dan pegel aku. Maksud kuwi lho ndase pasien kuwi lho, Mat. Iya. Ya akeh to, Kang. Lah iya. Kang. Kok tak takon ya? Nah, Sakjane mendhisik sekolah lulusan kesehatan ndi to? Kok ujug-ujug dadi mantri? sapa sing sekolah kesehatan? Aku lho mek lulusan SMP. Lah kok iso dadi mantri to, Kang, awakmu? Ya iso to, Mat. Lah iso kok ndi iki lho? Lah padahal ijazahmu lulusan SMP, dudu lulusan kesehatan. Bah, Mat. Zaman saiki lho, tidak ada yang tidak mungkin. Ada uang, pasti ada jalan. Ya beli dong. Lah berarti ijazahmu ijazah palsu no, Kang? Nggak masalah, Mat. Yang penting kan ada stempelnya. Bah, ro ngono dhisik aku ya tuku, Kang. Lah makane kuwi. Lek amet. Oh, cara ganggu. Lah yo ngono lho, Mat. Contone bocah lek dijasahi. Lah iya. Mat. Lah iki apa nyandi to? Pemacak ganteng karo nyalong tasi. Iki mulai aku arep nglamar penggawean, Kang. Wah, ketepaan, Mat. Aku melok, mbok menawa iki aku trimo. Lah apa ya iso to, Kang? Lah wis dibutuhne bagian mesin. Lah sedangkan ijazahmu kan kesehatan. Ngono retek lo palsu. Hah? Oh iya ya. Lah iya ngono sik dadak arep melu. Wis gak apa-apa, Mat. Ku tak njobo. Oh ngono, Kang. Ya yo. Sik, Kang. Jadi pasien sik makan kok PC kok. Kok percaya karo awakmu. Lombo. Mbak Dino. Mbak Dino. Leh. Nyandi ki mung wonge. Kok gak enek? Mbak Dino. Iki lho pentolmu. Ning ndi wonge? Mbak Dino. Iki lho pentolmu. Mosok wonge kuwi ning tebon-tebon. Ah, jelas gak mungkin. Pengen kerokan bokonge. Piye to Mbak Dino iki? Akal-akal kon kok pentol. Lah kok ditinggal minggat. Kene kadung numpak motor gaspol rempol e. Wes. Seko Mbak Dino kowe. Awas no ya.
Walah, iki tomat nggone. Iya kan? Tapi kok sepi, Mat? Ya mesti to, Kang. Jam jam ini wong padha ning kantor kabeh. Walah, ngono to, Mat. Wis, Kang. Awakmu rasa kakan takon. Aku selak kiyu-kiyu iki lho. Aja ngalih dhisik sadurunge aku metu. Oke, Mat. Mat. Apa nek to, Kang? Tak dungakne muga-muga awakmu ketrima. Amin. Beh, jenenge bocah kok panggan dos to. Kuwi yo coloti kenek. Nyapa kok didadak brobos barang. Wis. Oyo madempul. Madempul suwi ram to. Wis. Tinggal jalan-jalan sih ah. Timbang aku ngantuk. Paling bocah cek suwi ki. Ini soalnya kok ya angel-angel to. Ah, porak penting tak isi. Walah tiba kena dicoloti to. Lah nyapa aku mangkok berobosan. Wah. Lah bungkeng nyandi kan iki meng. Lah dalalak tenan to. Sakjane aku wis krasa. Bocah kuwi nek motor apik, apa meneh bensine full. Jelas ki nglabeng ya iki. Ning matane picek kok. Wes. Ini aku malah melaku. Tok nyaran. Sah wong. Wes, muga-muga ki engko ijazahku tak sekolahne ning bang gelem nampa. Lah piye? Wong kabeh padha sekolah. Anake ya mriki tok ya. Lah iya ta lagi wong-wong bedhe ning ndi to kok suwep piye? Walah. Tok nyaran bongkeng. Lah gak ini wong. Bayo. Lah si padahan kok dipalan kabeh to? Wes. Cok. Hah? Piye, Kang? Gek nyapa wae ki lah. Iso jelungup lah. Bayo dibake mana uang to? Oke, Mbak. Iki mang lho. Aku latihan koprol. Lah masalah sesuk aku dites ya. Walah, ngono to, Kang. Oh, Mbak. Aduh. Mbak, aku tak takut ya. Sampeyan roh bocah numpak motor Scoopy liwat kene. Sing liwat kene iki akeh, Kang, ra kena ditung. Maksudku bocah lanang, Mbak. Bocah ndek muntel, rambutnya kuncung. Sampeyan roh ora? Nyapa ye? Montormu lagi maling? Gak, Mbak. Bocahku lho ya koncoku. Lah jawaku mang lho tak kon ngenteni sedilut ae. Lah kok aku malah ditinggal to. Walah, ngono to, Kang. Heeh, Mbak. Lah kok gak tuman aku liwat kene? Ayo. Mbak. Lah sampean ndek kene ngenteni sapa to? Jawabku aku ki ngenteni tukang ojek, Kang. Lah kok tiba gak enek iki? Tukang ojek. Lah sampean tujuane arep nandi to, Mbak? Aku ki arep ning bank, Mas. Bah, berarti sampean arep njupuk duit no iki. Gak, Mas. Arep nyekolahin ijazahku ki lho. Mek menawane di ACC. Apa ya iso to, Mbak? Ijazah di sekolahne. Aku lagi tumon iki lho. Iso, Kang. Diomongi kok panggang ngengkel ae. Apa ya iso to? Jajal to, Mbak. Delok ijazahmu kaya apa?
Sik to, Mbak. Aku tak takon. Jane jenenge sampean asli sapa to? Talitan ning Tias, Kang. Lah kok gak padha karo ndek kene, Mbak? Lah iki lho jenenge Komari. Berarti jasamu palsu no, Mbak? Palsu piye to, Kang? Kuwi asli. Iya, Mbak, asli jasa. Lah nek kene lho, fotone lanang ganteng. Asline kono. Apa kuwi? Wah, anu nak. Rasakno we arep wani-wani karo banci. Ora ngerti kene ndase wis mumet malah dijarak. Kok jarano. Oh, wis angel.